Kuwi lak pineh leng ngene iki Narto lemune ra umum. Iki lah tuku Krisna sing sak buntel ngedadi semene iki. Ayo kuwi leng ngene iki Narto. Narto. Sing Krisna ki kene iki sing godhong ora patokane. Ayo pancen bonga opo iki opo Krisna lak ra cukup. Ngene kaya kuya opo sik tekem. Nek kok cepres, kok ikarane iki to.